Wih guys, wih ketemu nih, ketemu lagi. Pas iki, kayak ayo digas ke bareng-bareng. Iki Pak Bun. Elek keduan, isi fune, wis kayak ayo digas ke. Tekan spot bro. Sing pentingnya ana banyu nih Pak. Ada kolah kuwi ana iwake. Spote. Tajus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Ketemu lagi dengan Heru Fishing Channel bro. Hari ini Minggu, tetap gas mancing Minggu. Spotnya masih di seputaran Wonogiri, tepatnya di timur jembatan Cengkal. Spotnya penampakan spot. Spotnya sadu. Mancingnya masih bersama teman-teman. Anu sifune. Ayo Jawa. Nggak usah terlalu lama. Prepare. Terus sarapan kayak digas ke. Rasangan kesuwen pokoknya. Ono banyu, ono iwak jarine. Nek ning gone olah ya ora ning banyu iwake. Ora dingoni, ya toh. Wis ngono kuwi sik gas. Wis. Rampung persiapan gas. Spot. Segini cedak-cedak wae. Bismillah. Titian ngono kae. Bismillah. Lemparan pertama. Wis ngono wae. Lempar lagi bro, nggak bengkot. Yes, ngebome sekondur wae. Mana lah? Lempar lagi bro. Gua nih Wak.
Bereske. Situ. Ora situ. Tak. Rồi đấy. Ê là. Wes, kebak nih. Ono jaring ono kayak. Jaring ono. Wes. Wis jaring. Iwak tok. Iwak. Bersih. Tanda. Alalah. Tenang. Alalah. Kroviak. Alalah. Iwak, alalah. Iya. Alalah. Apa ya? Iki sampelnya metu sampelnya. Alalah. Iwak deh. Lempar mana? Templung. Ayo. Tat. Wes, sampelnya metu siji nih guys. Marai seneng. Gerasi do pindah iku. Badene teko bolo. Wis iki iwake seramangan gek pindan. Pindah golek nggon. Golek sing ora badhe. Gur gabluk meneh. Sing banter gur udute jane.